Ya Pak Noneh montore kuwi aku jan gumbun gitu. Aku di. Ya. Padahal sih musik iki. Gue nek mantan musik, Gus. Ngen ropo iki di set, Bos. Bongkar e. Ngen ropo iki. Mantanmu wi ora skok. Sekok di. Ngarep Kok ngarep. Sekok ngarepe kurang piye, Gus? kurang dhuwur kok. Kurang dhuwur. Ono pedan iki kayae. Amsejon. Iki lho, Bos, motorku, Bos. Karbone ngantuk ya. Aku wes tenda. Karbone ngantuk. Iya to. Kurang gede karbone. Alah, kok ngantuk ledang. Wong wis awan barang kok cek ngantuk Yo aku lho. Dalam malah gak iso mlayu to. Karbone ngantuk jere. Ya, Bos. Turu kok betah ngono lho. Aku mah wis tanginya turun neh. Tangi mangan. Oke, Bos. Ngeri, Bos. Jajal lho iki. Mondalmu. Jajan dhewe. Ndak, kowe lho, wis sik. Numpai kowe kok. Kurang piye to? Ya Gus, sampe Gus. Agus. Kurang piye to? Iki nek kontake wir iki. Kakane. Ning ndi? Iki lho kakane. Andi abang lho. Iki. Ya. Karung wae. Ha. Gimana dari sapa lagi? Ono loe. Dup. Ono. Rasane. Ada juga. Apa nih? Ya gak kulino. Nanti kebiasaan kan standar ta. Cuma juga. Tapi kuplengnya kan sesek iki, Gus. Enak ya. Penak mesin muda jajal banget. Enggak. Heeh. Nah, ini kita menak. Enggak enak. Wis bahas wis dadi bahas iki. Garek apa? Ala biru iki masalah pas panduk kampanye piye to? Apik kok. Ben ngono kok. Ini marel apa no? Ebeke heeh. Menurutmu ebeke piye? Support. Nah iki kan tinggu anu gambaran tok to. Iku gambaran tok tok Kampane iki. Jahe. Napa? Mesin itu standar. Jadi. Ini nggon nganu apa tak iki? Ganti ceker ta?
Ora. Yang PI diganti lho, silinder kit lho, Bos. Ini PI. Oh, ya. Nggak ngeri loh. Apa bae ngeri ya kaget pelangi ya. CRP. Berarti gue anti set wirongkone. Enggak. Lah, Ini masang tujuan skok tok. sudah foto. Gus, rokok Gus. Gak ada rokok, tak es teh, tak apa, tak basir. Tak kopi. Bas, bentar apa ibas? Kurang munggah, Wir. Ngarep. Saya tapi diatur tukang lho, kok malah melu Aku kan ngatur. isuk mandor ini gini. Masa ketisuk. Urus rumah tapi di isuk. Tahu rubah sakit Ngecek. aing, Bos. Ngirim gak no kopi. Engko malah mesin malah duri inggonmu. Ya ora. Ya. Kuwi ngrubah apa to? Sekoke tok wi. Iya. Ini pi Bos. Selebar malah jenet ngono tok i. Depan di. Selebar ngarep. Bolak kok nas kace. Lah filter mun ditekone ngarep tok wi. Di. Kok nas kopi. Oh, di jero to. Aku filter sing teko sing ngarep tok. Iki Bos pelek e dari Bapak M. Iki anune sak set lho, ki nek kudune nek selangi nek karbo. Kita ganti ini, Mis. Ya kuwi digan. Iki wae ana seng lho ngene. Di tali rek. Ini. Lho, balik. Gak. Ini ya. Betul, Anwar. PI wis ra ro wi Gus PI wi. Aku yang bilang. Untuk sampai itu ya. Ini tekan kok medan. Tuku filter sing teko satu tope tok niku je tok. Iki lali iki kono ki pihake ya. Kopi wis ngono. Apa dang? Cukup. Maisan. Jadi tutup jungkup ya. Iya iya. Kira ngomongnya dulu nih. Iya. Ini anak ini. Jerone wae ana apa ngono iki? Ora tak tahu isi. Bisa. Bos PI. Sampai dirombak neh, Bos. Sepeda ya. Dudukan di sekop. Ini nudik cuk. Wis ngeri ya. Biasa nak karena rantai urung. Karet rantai. Oke. Oh, koplenge pisan ya, kurang anu cetek. Kejeron. Heeh. Omongane pedes terus raimu. Iki pelek dari Abah M masih bah. Bos. Ngene iki ketok gambaran ora, montor di sawang lo bingung sih nyawang kuwi. Gak iso sensitif sana. Tapi baiknya pecah, Bos. Ence. Iki nek anu ebek rasa dipasang ya. Hah? Nah, awet. Apa? Ebek. Boke iki lho. Ya. Lah coklat e nggon kok mosok dipasang. Bos kena terusan kari ini. Budal gak harus esuk toh, 11 kok. Esuk bengi. Besok malam kita berangkat. Pengen nang Beti mana? Lah ikan lembur toh, kan jaluk double toh, per. Lah piye wong salahe enggak anu kok nyelo-nyelo lho. Ya Pragus.
Mas sore ini malah pi. Mas sore ini tak tukar bebek. Mas. Iki kode bareng Mas. Biasa gak dijak. Dagang lho, dagang iki jere dinoken sak mesine Jupi. Ora oleh. Ora oleh iki. Nawani dingenan iki. Dadang wi. Takbir atemu bos. Alah lah. Kuwi ning lemari wi agar enggak ndur mangkok ya wis kuwi nekene ning kono kuwi. Jadi sudah nang makku lho pos dibon. Asine gak oleh ya, Gus. Datuk sing nganggo iki sing tak unggah ndi to? Kanggo gitu. Iki sing nganggo iki. Oh, nak kesregepen ya wis. Barang-barang diubah. Wis bos. Itu Mas tukar rasa tulung ngene aku. Ame apa? Dengeran apa to? Gak enak. Enak sokone kleru. Sokone kleru. Wong piye to jare? Wis tadi ditukar nomor 70 tak kenang kuwi ya makane. Aku nyang kelas kisinan. Kisirane piye? Santai suwi. Aku jalek no, angkar mulai kok gak diceluk-celuk. Ya wis tak aku sing moro. 70 anu. Karena itu trik. Ternyata kencang malah gak sida kencang. Neng ini jenenge Ben kisinan. neng duren nak kono tulung. Filter. Enggak filternya kayak gonku ngono enggak. Guru nih. Yo, Gus. Kayak gitu. Nek. Wes bos, ngono ya untuk update ku hari ini karena aku 9 hari enggak mengonten ya wis konten-konten aja. Kowe pot banget ya. Kalau iso ngonten. Gila kayak aku sih. Ring. Lalu tuh kan ngambil pasir. Emang saya ngambil pasir. Terus pas sangat terima kasih sudah menonton Bapak Sagat untuk sampaian. Abah BM terima kasih banyak sudah mengirim pelok. Bisa dipasang sudah nggak wantang, nggak krom. Terus pelokku krom ya sih. Cok. Besok kayak ngono bos, terima kasih banyak. Akhirnya dari ini wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.